Saderengipun nglajengaken video menika ingkang dereng nutul tombol subscribe kula aturi nutul tombol subscribe, tutul tombol loncengipun, dipun like, dipun komen lan dipun share. Matur nuwun. Santine tansah dielengke, santine padha nindakake anjan mas kumandang wayahe sembayang netepi wajib dawuhe pangeran salat yakti tansah dijaga kanthi istiqomah sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah subuh luhuran asar salat saya tingadoke tindak mungkar iku perintah agama elingono neng donya mung sadelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kapengin besok munggah swarga la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis mancine tansah dielengke wis mancine padha nindakake dawuhe pangeran salat yakti cagake agama imang wektu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna